Allah itu kadang seperti itu dalam banyak hal termasuk emas. Saiki kan ketok nak pangeran itu bener, Kanjeng Nabi bener emas. Meskipun Amerika bikin dolar, Indonesia bikin rupiah, tetap nilai yang dianggap itu senilai nopo emas. Maksudnya tenggine bank itu semuanya dikonversi nopo. Emas nganti dimulyakno pangeran ngono itu justru gara-gara iku. Orang sakit be Nabi Adam. Jadi Nabi Adam ketika diusir saking swarga kuwabe nangis, mergo tau kanca, tau jejer, tau kanca, tau tetangga. Kecuali Mas Beberak. Jadi Mas Beberak, kamane kok kurang penggawe. Kenapa kira nangis wong kancamu nangis? Kula ora bakal nangisi tiyang sing durakani panjenengan. Dadi kampane cara emas wis adu nih Adam diusir, salah duraka. Dadi Mas gak di empati plus wis. Tapi be Allah malah dibenerno. Aku setuju wae kowe. Wong aku ngusir kok kabeh simpati. Mulane kamu akan saya muliakan. Apa kamu akan saya muliakan karena kowe cocok mek keputusanku. Artinya nak liyane kan sok simpati, sok iba no. Artinya kan sok simpati, sok iba ning atine kan kenapa sih gitu aja kok dimasalahkan? Jadi wong iba kan kadang malah enak mas boten. Memang Adam salah ya memang normalnya harus diusir. Ya, jadi cara pikirannya, kenapa? Ya sudah harus seperti itu. Nah, jadi ketika Adam diusir saka swarga kabeh susah kecuali Mas Beberak. Mereka Mas Beberak pikirannya no, ya ingin seperti Allah. Kalau Allah ngusir, ya sudah kita harus setuju. Kok kurang pegawaian nangisi wong sing no duraka ning pangeran. Ya fa'awhawahu ilaihi ma wa izzati wa jalali law izzannakuma hatta la yunalu kullu syai'in illa bikum. Jadi redaksine pangeran dari awal, kamu akan saya muliakan sehingga sesuatu apapun di dunia enggak pernah bernilai kecuali dengan krus kowe. Jadi luar biasa wa izzati wa jalali law izzannakuma hatta la yunala kullu syai'in illa bikum. Saya kira ketok sistem perbankan yang dikonversi emas, sistem rupiah ya dikonversi apa? Mulane kalau teng budi-budi ku fatwa. Nak kepeksa ra iso dikonversi, ku wis nganggo emas. Kula bolak-balik niku wonten tangga napa wonten tangga desa niku sowan kula. Biasane wis tukaran. Tukaran misalnya zaman tahun 70, ya rungokno zaman tahun 70. Ponakane sunat diutangi pedet mbek Pak Dini atau Pali utawa ana resepsi diutangi Pak D atau Pali pedet. Pedet itu anake sapi. Zaman iku kenangane piro sampeyan tak critani. Pedete regane iku mok 150.000. Bareng wis tukaran 2005 napa 2020 njaluk nyawuri pedet. Ada iki tak pedet disaur 150.000 apa disaur rego pedet saiki. Kok pedet itu perkerasanane nek sing utangi ku medhit. Iku dibayangno sudah anak putu. Tahun 70 iku anak putune piro. Ana sapi tukang kawin to. Nah. Tapi nek sing diutangi mendingan yo nek sapi urip nak mati. Kan ora ana bener. Kan repotan. Lha iku nek kadung tukaran, iku gelem ra gelem kudu dikonversi emas. Mergo dikonversi rego pedet ya sial-sialan. Tahu ana peristiwa kayak kemarin pas rame-rame prahara Indonesia perkara sapi, itu regane murah tenan. Pas larang ya larang tenan. Jadi kabeh ora jelas, mulane kudu dikonversi napa? Emas. Kula niku saking hati-hati kula niku mau sawangane ndablek, tapi hati kula iku hati-hati. Kula ketika umroh mbek anak kula, pas niku regane nek mboten tepat 23 juta. Tahun 2016. Niku kula sampai gada kanca gada toko emas tak takoki. Emas saiki rego piro? Pas niku kula tanya rego 550.000. Sing emas 24 karat. Jadi kula tulis 23 juta itu yusawi sekian gram. Ya napa yusawi madani sekian gram. Tujuanku mau sito, suatu saat nek aku kepengin mukafaah iku ngimbangi anak liya, hak anak liya, maka nanti dikonversi pakai gram itu, sudah tidak pakai 23 juta. Karena kalau dipakai itu, kadang uang itu sekarang nggak banding, kenapa? Nggak banding. Geladak kulo, geladak sing kena ini tiga ini dalam ibu induk ini. Rian mbah buyut kulo, niku gawe montek Rp700. Orang kok Rp700.000. Geladak kulo sing saiki nilainya mungkin sampai 300 juta. Niku riyen niku gaene montek Rp700.
Kulo nu generasi kelima sama Badur Rahman. Lah saiki misale terus rebutan warisan utawa didol mau 700. Maka perdebatan dalam bab riba itu kiai-kiai khusyuk itu pancen mesti salah ya. Kong khusyuk ya niku mau mikir. Mulane Mbah Mun kuwi ngepol kang khusyuk masyhur dhewe Mbah Mun zada khusyukan zada jalan tambah khusyuk tambah pintu. Maksudnya khusyuk apa ya? Wedine pangeran gak rasional. Kulo genate mutusno wong khusyuk ambek wong fasik kuwi bingung tenan. Wong khusyuk iku ngutangi wong fasik. Wong fasik ke modern. Dadi cara Jawane diutang tahun 2000. Misalnya utangnya itu 500 juta, sampai sing fasik disaur 1 juta. Sing fasik muni, ini buatan bunga nih mbah. Cuma zaman niku 500.000, niku kula mpun tok barang niki lah. Barang niki sak niki nilainya 1 juta. Aku mau jangan niku riba 500.000 ya saur 500. Saur 500.000 bojone ra gelem mergo nilaine wis kacake. Ayo bingung terus kowe milih bela sing fasik apa sing khusyuk. Enggak misalnya kita dadi kiai. Nah, problemnya ini nak nuruti sing khusyuk, yaitu mau dinaikkan 500.000, mau dinaikkan menjadi 1 juta. Resikonya adalah kamu bikin hukum yang sesuatu saat mendolimi orang banyak. Mungkin mau khusyuk ini gak masalah, mereka ini orang hubud dunia gak seneng dunia. Tapi problemnya misalnya ini, contoh paling gampang ya. Aku diutang sampean tahun 90. 500.000 itu pas wis kena tanggo tuku wedhus dinggo korban. Tahun 90 mungkin 500.000 kena nggo wedhus poel nggo korban. Tak saur saiki 500.000 untuk pitik. Wedhus saiki paling murah berapa? Wedhus sing kena nggo korban. Nah, 3 juta atau 2 juta. Maka mau tidak mau kita sebagai wong alim itu kepengen mengkonversi mesti dikenangan. Zaman itu 500.000 untuk apa, Mbah? Ya pas niku Gus, pas kula ape duwe gawe tak go tuku wedhus. Terus saiki njuk nyaur 500.000 sing khusyuk. Mergo mau riba. Nak disaur 1 juta kula riba, Gus. Sing fasik modern 500.000 saiki entuk apa? Kemene dikonversine wong fasik ambek saleh wong khusyuk. Kira tau dadi kiai yo, ngono ora tau ngalami ngono. Wong khusyuk kan bingung no. Wedi pangeran tapi akhirnya akale ora nduk kacau. Ya tapi terus gue gerakan ini ya keliru. Setiap utang mongko oleh ditambahi sesuai kekurangan nilai uang itu. Jadi lembaga riba malah dosa meneh. Nah, jadi agama itu yang angel gampang. Jadi kira usah kecangkeman ngono. Pokoknya dikrus emas. Jadi paling gampang. Jadi dikrus emas itu 500.000 zaman iku untuk emas pirang gram. Iku nak ono sengketa. Ya, tapi nak ono sengketa, terus wong khusyuk mau gelem disaur 500.000 malah nak diluwahi gak gelem ya alhamdulillah. Tapi kowe dijari-jari bojone. Biasanya sing bojone kan rapati khusyuk. Ya sunate ngono banjane, sunate ngono. Jadi repot tuh. Jadi Allah iku wis nitahno emas iku dadi konversi. Lah tahun iku wis ra diketahui jari sapa saiki gampang menawa saiki ono internet macam-macam. Tetep ono bukti rego emas di era itu. Nomor rego emas di era itu. Misalnya 500.000 di tahun itu per gram berapa? Mau 500.000 zaman itu gue tuku emas untuk pirang gram. Kok kabeh iku wis dititahno pangeran mesti konversine gue ambek. Gue nganti saat ini. Kalau niku misalnya tuku kitab sing di atas jutaan mesti tak konversi emas. Hajine istri kulo, umroh kulo mesti tak konversi emas. Orang niat apa kulo? Suatu saat kalau saya ingin mukafa'ah sama anak saya, itu aku randelok duit 23 juta tapi delok emas. Zaman itu umroh anakku iki entek 23 juta, emasnya sekian gram. Sehingga kalau aku nak pengen mukafa'ah mbek anak yang lain, iku duwe data. Napa duwe data. Iku penting kalau aturaken kersane orang itu kira rasane dadi wong soleh sing alim. Wong soleh alim sakit. Karena tadi ape riba ya wedi. Apa goblok ya wedi. 500.000 disaur 1 juta ora potensi riba. Tapi nyatane nak 500 persis yo goblok tenan wong 500.000 tahun 96 misale wis entuk wedhus kurban. Saiki entuk pitik. Mosok utang wedhus yo disaur pitik. Yo wedi goblok. Kita yo wedi dolim, tapi engko nak ape ngonversi
Mulane kula nanti ketemu khusyuk. Lho Gus ngono nak duwike dinilekno ora riba, tak jawab ngene nek iso jawab. Saiki ngene kula diutang jenengan 5 rupiah. Saiki tak tagih ya sahur. Golek duit 500 rupiah, golek pecahane sangilan. Gelem ra gelem kan mbok sahur 500, wong pecahan terkecil saiki 500. Yo ke riba berarti riba piro? 495. Nak sampean kepengin gak riba, aku sahur 5 rupiah. Tapi sampean yo kurang ajar, 505 rupiah zaman sampean sekolah aku nek nggo tuku kerupuk, tuku es, tuku gedang goreng. Saiki aku mbok sahur 5 rupiah iku paling kena nggo pajangan, kenangan ngono. Nak susu iku aja dadi goblok. Lah saiki misale kayak cilik utang 5 rupiah, wonge kepen nyaur, ya bukan nyaur piro jajal aku takok. Sahur 5 rupiah iku nek nggo ya pajangan sik ana nilainya kan. Mosok nyaur utang kok dengan suatu sing sama sekali gak ada. Kono dak kok bathuk mengucap ngono. Mau ndak mau kita konversi. Zaman itu 5 rupiah itu aku nak sekolah kena nggo tuku kerupuk, nggo tuku es iku. Nah saiki kerupuk sing mbok tuku 5 rupiah iku nilainya wis 1000. Padahal isih susuk zaman iku. Apa meneh sing era sedurunge aku cilik ya ono apa sak ngisore rupiah iku. Senono mas. Mane bangun amung khusus umah kelepel. Ora kena dijak rembukan digedhingi wong saleh. Mangkel iku mergo nek digedhingi wong saleh karuan puasa gedhing. Mangkel none iku digedhingi ora kena mergo khusyuk. Didukung ngajak goblok ngono engel-engel wong. Yang kita kan gak hormat ya ora iso wong khusyuk ora hormati dosa kira hormat khusyuk. Angat mbok percaya hukume, pedule ku pokoke. Lha iku ibate kanjeng Nabi. Wong kanjeng Nabi orang ngono iku. Kanjeng Nabi tau diutang pedet, rontok terlambat bayar wong ngamuk-ngamuk. Nabi disaur sapi. Sampai sahabat itu gak ikhlas. Nabi jenengan utangnya pedet saur sapi. Khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur iku apian. Tapi Nabi ra tau ngalalo riba. Tapi Nabi ra tau ngajar pedet. Lha umat e udah kan. Nabi gak tau ngalalo riba, tapi Nabi gak tau ngajar pedet. Angel kae. Masyhur hadis. Khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong ku nak nyaur paling apik. Tapi ora riba, wis pokoke apik. Lan wong utang wis mesti dolim. Nak nyaur pas. Tapi aja riba lho. Ora dolim piye? Misale aku diutang kowe, misale omahku kan Rembang, diutang kowe wong Jogja iku 10 juta. Tak ke contohnya ra modern, saiki tahun piro? 2020. Besok 2020 diutang 10 juta mbek wong Jogja. Ape nyaur utangnya misalnya 3 bulan yang lalu. Wonge nak nagih ku nelpon nganggo pulsa. Barang mangkel nagih nganti Moro Rembang. Berarti umbalin tak piro. Cara wong paling medhit Moro Rembang ngepis lah.